Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Mugi-mugi rahayu ingkang samya pinanggi sinambentan ing kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Langkung rumiyin sumangga tansah ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat lan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Saengga kita saged kempal manunggal wonten ing pahangardian menika kanthi wilujeng nirbaya nirsambikala. Dumateng tiyang sepuh penganten kakung Bapak Tri Wahyu Pamungkas lan Ibu Sri Hamsiati ingkang sampun rawuh kanthi kaharjan. Dumateng tiyang sepuh penganten putri Bapak Zulfan Syarif Maulana lan Ibu Nadia Maulina Istiqomah minangka ingkang kagungan karso. Dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang pantes sinur darsana. Kula Laila Muzalifah minangka pambiwara ngaturaken sugeng rawuh lan agunging panuwun awit rawuh panjenengan sedaya. Mugi kersa lemek lenggah kanthi sekeca sinami anjekaken adicara pahangkardian ing dinten bahagia menika. Para pilenggah ingkang minulya, wancinipun sampun dumugi ing adicara ingkang wigati. Inggih menika upacara panggih pinanggaten kekalih Adelia Bekti Cahyani saha Muhammad Dista Windu Adi. Langkung rumiyin sumangga kula nderekaken nampi rawuhipun Sang Dyah Ayu Adelia Bekti Cahyani, putrinipun Bapak Zulfan Syarif Maulana lan Ibu Nadia Maulina Istiqomah tumuju ing sasana pawiwihan. Salajengipun nun inggih adicara pasrah tampi kangge atur pasrah kasuwun dumateng Bapak Muhammad Indra Kurniawan lan kangge atur panampi kasuwun dumateng Bapak Yuda Agus Prakoso sumangga kasuwun paring atur kanthi sekeca. Nganci adicara pisang sanggan minangka simbol anggenipun kaluwarga temanten kakung masrahaken pisungsung dumateng kaluwarga temanten putri minangka pralambang tanggal jawab. Wonten ing ngarsa panjenengan sedaya badhe kaleksan kepyok kembar mayang minangka simbol ngicalaken sedaya bodha rencana saking agesang saderengipun. Sumangga para pinanggaten kekalih nglampahi adicara balangan gantal. Gantal menika dados pralambang saking winih kasetyan ingkang badhe dipunmurat wonten ing manah. Nedahaken bilih kekalihipun sampun satunggal karsa. Tumapa ing mecah antika lan ranupada, sang pengantin kakung mencah antika lan sang pengantin putri wijik sukunipun garwa kakung. Pralambang bekti garwa dumateng garwa kakung. Salajengipun nun inggih sindur binayang. Tiyang sepuh sampun bikak sindur lan dipun bekti wonten ing pundak minangka simbol nresnani putra kekalih tanpa mbedakaken. Bapak Zulfa Syarif Maulana sampun arsa bobot timbang wonten ing pangkon ingkang tegesipun tresna dumateng putra Muhammad Dista Windu Adi lan putri Adelia Bekti Cahyani sami agengipun. Lajeng dipun tanem jero ngajak pinanganten tumuju palenggahan. Dumugi ing adicara kacar kucur, garwa kakung ngucuraken bekal saking arta lan was dumateng garwa putri, pralambang tanggal jawab nafkah saking garwa kakung. Salajengipun nun inggih dahar walimahan, sang penganten kekalih sampun arsa dulang-dulangan minangka pralambang lukun lan setya sajroning gesang berbagya. Ingkang dados panutup adicara dahar inggih menika ngunjuk toya wening pralambang manah ingkang resik, wening lan tentrem ing salaminipun. Adicara mapak pisan nun inggih tiyang sepuh penganten putri mapak tiyang sepuh penganten kakung. Dumugi ing adicara ingkang dados pucuking agung. Nun inggih sungkeman sang pengantin kekalih badhe sowan nyuwun donga pangestu serta pangapunten dumateng Bapak Zulfa Syarif Maulana lan Ibu Nadia Maulina Istiqomah serta Bapak Tri Wahyu Pamungkas lan Ibu Sri Hamsiati. Mugi dados berkah ingkang langgeng. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Kanthi sapun paripurnanipun adicara sungkeman. Pramila sampun purna ugi sedaya rarengken upacara panggih penganten ing titi wanci menika. Mugi-mugi sang penganten kekalih Mas Muhammad Dista Windu Adi lan Mbak Adelia Bekti Cahyani saged dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tansah tentrem ing salaminipun lan enggal pikantuk momongan. Kula Laila Muzalifah minangka pambiwara nyuwun agungipun pangaksami menawi wonten kirang trapsila ing solah bawa lan kirang jumbuh ing babasan. Mugi kersa paring pangapunten. Kawula pungkasi atur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.